Selamat berjumpa bersama Ludruk Bangun Trisno. Siang hari ini akan mempersembahkan sebuah cerita Selor Lanjuran Wong wedok Margo kate ndak oleh Sono. ngamuk. Selamat Jajal. menonton. Hah? Janji jam 6 isuk dicangar ana kene pirang jam. Apa ndak garing aku ndik kene iki ya? Apa kok ngoroi? Anjene wong lanang kurang ajar ngene. Hah? Ditelepon jarine ndak aktif, marine tek kalasan jarine kentekan paketan. Wah, nyine pepek le wong lanang iku nyine. Ati-atien, kadek teko tak sunat maneh nang aku. Cik entek. Napa, Mas? Teko. Teko wis. Alasan apa saiki? Age omong wis, ha? Mulai mau sampean tak rungokne kok napa? Kate ndak grundel, jajal. Sing bab masalah brundele apa sing digrundelno? Mas, amit ya, sama niki turu apa kesirep apa ya apa-apa ngelindur, ha? Sama janji jam piro sama nang aku? Jam 6, Jam 6, saiki jam piro? jam 3. Untung aku ndak digo tukang kendang. Hah? Gelem ta? Tukang kendang koyo ngono gelem ta? Ha? Gelem. Sama niku ya apa, Mas? Lah wis aku kadung kesemeten ayo. Aku iku mau lali. Lali. Iya. Dorong duwe nang bojone wis lali. Iya, lali. Pinter, bagus. Bagus napa mboten? Tasik pacaran ngoten, perjanjian tebakale bojone lali. Bagus. Begitu eling aku ya. Loh, kok wis jam 12 cepet-cepet ini soal perjalanan Jember. Bagus. Jember teko Terus jam 7 ngoten kan. 2024 pikun. Loh, ya ndak masalah sih saiki lali menendak ngono lho. Sik, aku takon, HP lapo mati? Hah? HP ini lapo mati? Baterai entek. Batin entek, Iya. turu ndak dicas. Ndak. Ben-ben wonge tak ces sang aku. Aja gurung wayahe sian. Isine aku tak gak oleh. Gak oleh lek wis lungguh ning kuwadi koyo kae oleh. Longgo. Iya. Longgo tok. Longgo tok. Ndak usah sadat. Yo sadat no. Sadat dhisik terus longgo. Ya ngono wae sama niku Mas sing ngomong, Mas. Ngomong ya apa? Sadar dhisik, Dik. Sampeyan tak golekno kuwade. Nah longgo kuwade mbek aku. Ngono ya apa sampean kok kuwalak kok longgo kuwade dhisik nang sadat. Ada keliru ah. Gurung wayahe. Mbah, aku pegel aku mededek panjenengan aku lek nang sampean dina niki. Temenan. Temen, Nesu. mule aku mari ngono. Mule? Mule. Oh, perkara waktu terus kok atene mulai nesu perkara cilik digedhe. Mule. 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 Mulai aduh. Mule. Mulai oh masih aku ya balik. Balik ning Jember aku gak balik ning Lumajang. Siapa digandoli? Ndak lek kadung nesu. Rahayu, ibaratkan ya, dunia enggak selebar daun kelor. Mas aku mule. Hmm? Nolo. Ndak atene gandoli. Mule tenan. Wis ndak gelem kan mbek aku. Aku mule tenan. Didelok wong akeh mulya wis. Mas. Ndak. Tak ibaratno kan aku delok wong akeh iku mau wis izin ya. Jadi berarti apa Ya, taruh dunia enggak selebar daun Terus. kelor. Wanita bukan cuma hanya kamu saja. Di sini masih banyak wanita yang lain. Kate golek maneh. Oh iya iyalah, wong lanang. Mas nyele ladinge. Kano sing dilading. Tabuhe gong kenek. Gak enek wis. Potul. Kon lek atene mulya. Mas. Mas. Apa? Iku lo kate dipanjeri tukang gong aku. Iki panjeri ge apa? Panjeri 5.000 jadi. 5.000 ge apa sing kira? Mas. Rene lah. Isin aku didelok mantene lho isin. Endi mantene wis mlebu ngono no Oh iya mantene. ning jero dinceng iku isin. Enggak nak nginceng, Mas. Ndak wis. Kemantene kipasan turu-turuan. Oh gak jero sapa isin aku. Mas, Apa? aja nesu aku guyon lho. Guyon. Kaya ngono guyon didelok wong akeh guyon. Guyon. Taruh mana harga diri saya? Padha aku dicangar kene pirang jam. Aja ngono. Mas. Enggak. Mas, Apa? aja ngono. Kowe ndak nesu. Aran. Temenan. Iya, ran nesu. Mangkane dadi wong wedok juga gampang nesuan. Kate ndak nesu. Putih sama dipek wong. Oh ngono ta, wedi kelangan. Wedi kelangan. Tapi aku mbok tinggal tok. Awak dhewe iki sik pacaran kate kelompok awas apa omongi tangga. Oh ngono ah. Ngono sampean iku iso ngerti dhisik apa nang aku iki. Ya bener ono bendere ono pantese.
Wis saiki aku pengin ro buktine sama cinta nang aku. Buktine ya apa? Age ya monggo. Oh, ibarate ya. Ibarate saumpamane lek pancen sampean Iya. bener-bener cinta lo ya. Ibarate aku iki loro wis ya. Loro digolekno ning dukun, disuntikno, digawa ning rumah sakit endi gak iso waras. Melok loro aku mah. Temenan. Oh saking cintane Saking yo. cintae. Saking sayangi Bu bener e. Iku lek Iya iku Cito, ayo ping pindho. Ping pindhone. Ibarate saumpamane aku loro nemen sampai mati ya apa? Melu mati aku. Melu mati saking cintane saking cintae aku nang Waduh, sampean. ya Allah, kari nemen rek. Saiki aku Ya apa? ibarat aku wis pikono pisan Mas. Aku loro-loron. Aku wis yo apa? Saman yo apa Mas? Iku wis gak kena ditambahno Wis gak kena blas wis. Iku ibarate wis sampean disuwukno ning dokter sembarang kalir operasi sembarang wis ndak kena digonang luar negeri. Duduk luar angkasa tapi. Oh, luar angkasa, luar negeri. Luar negeri. Sampai mati ngene Iya ya. sampai mati. Siapa apa ibarate sampean? Ya rabi meneh. Hah? Oh, koclok iki wong lanang ini kurang ajar. Masa wong wis dipedhem aku ngenteni ati melu mati ya yo. Ajene kurang ajar sampean iki Mas. Hah? Kate rabi maneh. Iya, iya rabi meneh lek mari nyatus ngono rabi ndak apa Oh, ya panjene yo diketok di. Ndak guyon-guyon. Wis sunat. Terus apa nih? Yo wis aku wis. Wis ngono. Oh alah, wong lanang kaya ngene ndak kena ditutuke. Jare mang jam sakmene kudu teko kene. Nyatane, titenono kon lek teko kon. Titenono kon omonge cek enake. Aku sayang padamu. Tibake kaya ngene. Titenono kon. Lek teko kon. Aku teko. Kene pas rapat di endi kon iku? Lho kok nyucuk-nyucukno aku lho. Aku janji jam piro? Saiki sih jam 2. Ayo kene. Ngono ya ngap. Aduh. Kone coplok gulumu kon kok. Aku iki mang dalane siji macet. Aduh, ndak percaya omonge wong lanang biyen iku yo ngono iku, Ndak percaya kon. Ya aku njaluk sepuro nang kon wis. Ngono kok janji hidup semati nang aku rek. Ayo kene. Ndak mau temenan ah. Lho aku wong lanang, Dik. Dunia tidak selebar katok kolor, Le. Daun kelor. Sampai aku gak kon karepi wong lanang, Dik. Buang kanan, ambil yang kiri. Uang 1 tumbuh 1000. Golek maneh, Nduk. Mas, aja Mas, aku etok-etok, Mas. Mas. Lho sampean tega, Mas. Lho lek tega temen, Mas, aku ISIS, Mas. Aku sampean kono aku selaku wong wedok. Ampun sang kono, Mas, aku ndak dikarepi sampean ndak apa-apa, Mas. Aku tak golek maneh, Mas. Mas, iki tarikin, Mas. Aku budal temen lo ya. Mas. Kok semon-semonan? Semon-semonan wong loro kita. Nyindir awak dhewe ta, Mas? Ah, nyindir. Hah? Nyindir ngono Kula ta? wau krungu di jero nek sampean wong ngene. Dadi kula niki mboten sifate nyemoni. Terus sampean iki Kula mboten Ana nyemoni. jelagan mani. Kirane. Mboten nyemoni. Kuwatir arek nom-noman kaya iku gawe kaenak ini. Mari-mari ditinggal. soalnya sampean iki berhubungan bukan setahun 2 tahun. Aku wis oleh 3 Ya. tahun. Ya, ana Kan iki umpama
ketok tangga teparo ngrasa-rasane elek mungkin loro atine sampean. Sing apik monggo diakhiri napa mesine. Ya ana benere sampean ngelingno aku bab masalah koyo ngene tapi aku siji iki kan jek nutukno wisudaku ya. Oh, nggih, Netuk lek bar wisuda iku aku entuk penggawean. Nah, nggih. Nah, dadi aku lek wis bar nyekuan iku lek wis penggaweanku maton wis tiap bulan aku nerima gaji. Aku iku wani ngrabi Dik Rahayu. Oh, nggih menawi ngoten nggih monggo dirunding kalian bapak kali ibu. Ya, wis pancen bener soalnya kan sing penting iku kan penggawean. Soale misale ngene, aku dadi Dik Rahayu, aku tapi gak duwe penggawean. Mosok ate jagakno wong tuwa aku. Oh, nggih. Ya, kan ndak pantes. Lah sebagai apa iku hidup rumah tangga, lek wis awake dhewe dinikahno dengan orang tua, terus awake dhewe wis misah, lek iso iku aja njaluk bantuan karo wong tuwek. Oh, niku sing Ya. mesti, nggih. Dadi awake dhewe kudu iso berjuang dhewe, berusaha dhewe ya apa dhewe. Kirane iso nyukupi keluarga. Ya, dadi salamku iku ngomongne. Oh iya ngono Mas. Heeh. Mas kok suwe-suwe sama kuliah kula pirang wulan sih Mas. Iki wis kari ngenteni wisuda, Dik. Ngono tok ta. Heeh. Wis 3 tahun. Tenanan. Iya. Ya wis lek ngono awak dhewe iki ora pantes ning mek ning embong Mas ya. Heeh. Kok aku tak pamit mulih dhisik aku. Oh, sampean pamit mulih. Ya kono nah bapak karo ibu. Oh, iya wis. Kono sama Ah. boleh katene anak dayo. Oh, ngono. Tapi yo ndak suwe yo ndak diluk Bu, ana dayo kate ini. Kate ana sing ngarepno aku ngene lho, Mas. Ya wis kan ibu sampean kan wis kenal kabeh karo keluargaku Tapi ya. kan saya durung ngomong Oh, awak durung dhewe. ngomong. Oh, iya Lek wis. kate sampean katene ngarepno aku ngono lho, Mas. Oh, cuma krungune sekedar pacaran. Pacaran ya. ada hubungan ngono. Ada hubungan info kan Iya. ya. Sekedar info. Ya wis Mas, nek ngono aku tak mulih sik ya temenan aja suwe-suwe lho. Ndak, ate mulai. Mulih aku. Iya, sangoni sik lah Sangone balik. apa, Mas? Ya sangoni apa biasa ya sayang. Kok dadi masalah. Enggak, ada tadi masalah wis. Tenane. Enggak, los. Los. Ndak dadi masalah. Enggak ada tadi Aku masalah. Enggak. Kok lagi mlebu iku lho. Oh, Bluetooth YouTuber ini. Ya. Oh, gak kira delok bojoku kok. Tenan Mas. Aku Iya. sama apa, Man? Sama Sayang, enggak. Duwe kesini nyekel susu deh. duwe. Ya weh, aku tak mau selesai. Iya wis, balik. Aku mulai sih ya, Mas. Ya wis, hati-hati ya. Ah, Dadah. dadah. Mas, aku yo njaluk embo, Mas. Mas, Apa? aku kate molo kate mulih sangono Mas. Lalu apa? Kaya iku mang, Mas. Ya merem. Merem. Aku dikeki kono Ya, ana. merem, wis. Iya wis. Kudu pipi pentung. Monggo Mas. Nggih. Ya. Oh, nek pun sami sarujuke ngeten kan enak. Iya, benar. tak mulai kerong kering tua. Pas mulai dom, ya. Enggak lambok. Ki turun ke Madura. Cong, pompong kakek kini, nah. Mun siang kakek kudu cakang sekolah, mun malam kudu cakang ngaji. Sekolah pepenter ku aku malah berguna kanggo bangsa benegara. Mun malam kudu ngaji. Lema bekto jak kelopain abirit, Pak Abid. Kaneng kanggo sango nang akhir. Mak pas tebelik, mak pas main tok tak toman mule. Tidak sampai tompes. Tegel tompes. Gara-gara main. Aremon rostrosaki. Pas derem majaku aku. Ben polecong encak nembak. Adat Madura Teguh. Jak boleh kering tua, cekak kena kini kakek kudu amit. Arya adat Madura. Geng sebalika, mun sampai bede selor toju, jarak 2 meter mun tak gelem amit. Mun te bebet ben penghabisan mun tak ngolpa peron keng bagus gurun.
repot. Are ngomong apa boleh ya lah. Iya sampai jengkin nih. Lapar terongakan PC letak neku. Betompes boleh je lah. Alura, mae pak saya sabar ke jeri janko. Lain tak ada. Aduh, tak bisa bagi betongku. Ambuh. Ambuh. Mari tahu mbak. Apa nombak? Lah jare awak, mau iku mang apa? Ambuh. Gak mampu lho. Mari Mari tahu mbak. kakere metu jawab. Aku Jawa. Oh, Jawa. Jawa. Iya Jawa. Jawa. Iya Jawa. Jawa. Iya Jawa. Kersane niki wong napa sih kok ngoten ngomong. Oh, Jawa. Jawa. Kok Madura? Hah? Madura? Duret. Mbah, Madura. Oh, Dura. Dura. Aku wong Jawa. Lah, awake kon Jawa. Ajeng, lah iya Jawa. Jawa. Jawa boleh. Ku repot omong. Ajeng teng punden. Wah, aku mari teko kuburan pisan. Mbah, mapa kuburan? Kan saya cuma ben kan cuma lagi, Pak. Aku punden nak. Saya cuma lagi ben kan cuma Durung ben. wayahe. Durung. Awake kon ajeng teng punden. Durung cuma lagi matane. Kok remur ya? Awake kon iku ajeng teng punden teng teng karyone. Iya wingi sik cuma lagi. Ben iki do melegi. Oh. Lura. Awake kon niku mlaku teko kono. Ah, terus mrini. Iku ajeng teng punden. Ajenge Teng pundi? lah. Tayo. Lah iya punden. Teng pundi? Iya punden. Pundi. Punden. Pundi. Iya punden. Ala nopo liwat ngriki nuwun. Lah Pak sama liwat kene lha kok liwat bokulo lan enak. Menangi wong koyo. Awake kon setan. Kon demit. Are iki goblok. Wong awak ganteng ini dilono setan. Lho, awake kon niku setan. Cucu Satimo. Lho, satimu. Nyomo. Min ke mun ke jotosan. Tak jotos dhewe kon. Loh. Mae jotos dhewe. Lah ya jenenge awake kon niku jenang. Wingi jenang matane. Aduh. Kok ngene wong duro. Jenenge awake kon min ke mun ke jotosan. Ya ayo. Loh, apane ayo? Lek jotosan. Loh, jenenge awake kon niku jenenge awake kon niku aja. Ngelu ngrasakaken wong iki. Oh, kula jeneng Wangsul. Wangsul dak remah. Elulun. Apa? Are maren mere. Gak ero. Aku digegeri mari. Aku sebagai apa? Gedibal. Aku ketipno iki. Lah iya awake kon niku sik durung kenal mbek awake aku. Lah iya. Iku Kenalno wis. sik apa iku jenenge awake kon Wis niku. mari kok jenang-jenang ae. Oh, jeneng ah. Lah. Lah. Oh, pengerosak. Iya. Jeneng. Iya, jenengku. Iya jeneng. Api. Siapa? Marip beduk lohor mustaqim. Marip beduk lohor asa tubuh mustaqim. Ganteng jenenge Basin. Sopo? Mustaqim. Mustaqim. Oh, Mustaqim. Awakmu sapa? Kenal no? Balekno. Kenal no? Selor. Oh, solar.
Selor solar. Lah ya kurung kuku ngono. Selor. Oh, molor. Molor. Heeh. Selor. Selor iki. Oh niki saya. Lho. Ya, Iku waja ya wae kon. Lho. Lu takon aku. Iku waja ya wae kon. Iki jeraganku. Sing nyandi-nyandi sing ngentutno aku, sing ngentutno. Apik wis. Ya mandek wis. Ya mandek wis bangkit kene ae ya. Ya wis, Iya. jangan wis. Ayo desak lang iki. Lu kenalan kada? Kenalan nih. Kenalan lu, kenalan. Ojo ditemeni lho. Kula Rahayu. Oh, engko selor. Oh, Rahayu. Dim, omahe ngendi omahe? Oh, kono. Endi? Favoriti kono. Oh, Songgoriti. Ya lebet lah, lebet. Ya, nggih, bingung aku ya. Apa deh? Awakmu iki ndak tahu kepethuk wong wedok, potok wedhus paling. Oh, ada iya kage. Iku jeraganku. Jeragan kage. Oh nyandi-nyandi apa jare aku? Dah, iya, Ono iya. ngene-ngene, aku sing dilokno. Oh, mun beda paham. Lu lun. Awake kon Songgoriti. Ya, Le ono waktu main nang omahe wae aku ya. ya. Nyang sang omahe wae aku kon. Kenang sango dhewe. Lha apa nyangsang? Awake kon iku nyang sang omahe wae aku. Omahe wae aku Margosono le ono Oma Tabing. Kambing. Nomor 2 le kono ngarepe ono wetare wong sing mari disamber waledek. Iki omong apa kok ngewe? Lho. Omong alon-alon ben mudah ditanggapi. Lah iya omahe aku Margosono. Oma Tabing nomor 22. No ngarepe omah wetare wong sing mari disamber waledek. Ini ya No ngarepe omah ana wetare wong sing mari disamber waledek. sambar bedek. Lah waledek Ya wis, anu tak rono. iku omahe wae aku. Kon yo ngono. Hmm. Lek nang omah. Lek ana wedhus dicancang, Hmm. ndase Hmm. mengot, Hmm. iku wedhus stres. Waduh stres gegen ya. Tambahan. Tambahan apa aja keliru? Tempes. Abet. Tempes rela. Ada bor. Boros. Udah remah iki. Iya kak. Sentok dia keluar dari buko. Pas ketemu. Kemana anak-anak? Gunung Budi kan. Sentok pas ketemuan ben mama ya. Sampeannya kah? Pas soro ambuin main. Soro ambuin cepon tompon saya belajar main kak. Soro ambuin apa ya? Mau nambu. Ya apa sampai minta sampean? Lo. Kakek mainnya udah mau main. Kalah gitu. Sentok dia main yo. Tak oleh main. Boh. Oh, jadi tak main iki. Tak main. Tapi nak ada saya main. Coba saya lihat ada tak main. Nomor besar ini kita pun main. Sabung jog gak? Sabung jog. Be mama. Soro ambu. Iya. Kebelah ke mama benbu ya. Jadi iya. Mama berkesan ke kakek. Ya. Ben kakek dia suruh boleh. Lah iya munda iya kebele ke mama benembu. Angko ambu ya. Anak nambu tak mainan. Tak apon tom benah. Keng beda syarat tak. Apa syaratnya? Aini ya. Ini dia itu. Tahu kakek aini ya. Ya, apa dan kakek mau tak dia sih mau tak dia ke mama. Apa sih ini ya? Abi ini Penjelas. Penjelas, Abi ini. Iya bener. Penter kabeh. Kakek mulai bela. Saya tadi lah. Tak usah ngono wis lah, ngebele ke mama benbu lah. Iyalah kak. Boleh ya. Iya, ngebele ke mama ya. Hari ya ring tuare kerong, jelas kerong di zaman anak. Keng dak rumah boleh. Keng nak anak ki urus orang ngebele. Keng ki kurang mantap kepikiran. Mulai be ngebele ke mama. Ma, selor pekabi.
Bener ujare para sepuh. Rezeki jodoh pasti. Iki agem-ageme ning menungso. Rezeki jodoh pati iki agem-ageme menungso. Rezeki lek tapak sawaya-waya ora ngira duh ketemu rezeki, tapi tepak angel ngene iki nggo wedhus selawe ora payu blas. Ya apa iki? Jenenge jodoh yang ngono. Lek tepak sak waya-waya dadi tepak dadi salawase. Mas yo sak rupan-rupane dadi. Tapi senajan oleh ra jodoh bakalan 7 tahun ora dadi wurung ndak kurang. Iki jenenge ugal-ugalaning wong tuwek. Sing pikir maneh awak iki burung duwe blonjo arep balik nang bojo ya apa iki. Jenenge ora ana payune blas. Ya enak balik iki. Masih ra duwe duwe mulih ae ngomong lek gak payu duse. Nur Bidin. Ya apa? Nur Bidin, aku pangling kon biyen gantenge kaya iku. Ya wis tuwe awake. Aduh, ya apa? Iki sapa jone ta? Ambine nek kene ngono ning Oh, cilik wonge apa? Kengku jeleri jelan. Oh, ya apa kok ngene iki? Lah, Are kaca TV ki bener pasaran wah. ya apa? Ada jual bedus. Iya. Oh, aku iki iya kanca biyen zamane iki dodol soto, aku dodol wedhus. Saiki pancet ae dadi wedhus, dodol wedhus, tapi ora payu sian. Tadi pegun jual bedus. Pancet dodolan. Pegun jual bedus pada lambok, Pak. Pancet. Iya. Selaya. Iya, medon nama keren-kerenan. Wah, ketemu wasenan. Ya alhamdulillah lah ketemu. Din, Nur Bidin. Kon rundingan apa? Ono aku ono rundingan. Gak ngono nih aku iki dengan badai bojoku. Kebeneran peta awakmu nang dalan kene. Sakjane aku kepingin ndek omahe awake kon. Loh. Rang dino golek aku rak Oh, aku parono, aku kosong. Mesti aku ndok pasar. Bunda-bunda pasar nyoba wedusan. Iya ning wedusan terus jenenge dodol wedhus. En, Iya. dede iko jodoh dari bengko nyaren kakek saya. Teng Medin nak rek kena abak kok. Padahal nemu Mas kuno Ah, saking senenge padha karo ketemu Masa Gunung. Wis ketemu legimen wong sing kaya aku. Ya apa, Dre? Gak enggak kakek lembut ki bro pasaran. Si mendung-mendung kaya. Wih, mari tak bayar teh loro iku mari tak bayar wis. Wah, cincina lambut ada. Nah, Janji apa? kakek asanya son di anak kon di anak kakek nyaman selor. Kakek di anak bini nyaman sama Rahayu. Lah kon nang nggon aku lek goleki legimen yo ndak ketemu. Siapa nyaman, Pak? Aku anakku tak jenenge Rahayu ndek omah iku kecelak aku dudu legimen maneh Parahayu aku. Saya, Pak. Aku Parahayu. Asline jenengku legimen sing ro ya Nur Bidin iki sing ro. Rahayu nama anak. Iya. Wah, sing ro lah kon ta, Din. Lah ya apa wong aku sing ning kenal nang awakmu tok ning daerah Mergosana kan
Ya iya nerbitin kan tok gak ono maneh. Ya ruwa kono ge jenenge kakek ngocak pada raja. Pajo wis kobisan be awake aku ra ngono. Oh iya, nek kono ya kentang ya ono kubis, wortel. Iya. Bos kobesan. Iya pancen kubis ya ono, kentang wortel ono nek kono. Jelas iki. Ano, sabisanan ndak ya? Lah. Bu besanan. Oh, besanan wis kubisan. Kobesan. Saring jebo wis kobisan saring turu pisanan. Besanan. Oh iya. Bos tak keson. Ngene, Din. Kon ya ning omah ora ana aku. Percuma gak ana wali omahe sing di omah kan ndak ana. Sing ana waline tok ndak mungkin tanggung jawab. Oh, Ya Mas ini iso asem ngene ndak apa wong iku anakku. tak mulai mek padha sipine, mek padha tahu. Iya, Den. Iya, Den, nanjane ngono, Lah Den. bojone riko nang endi? Lho ya ono mbur arep lek ngene ning omah ndak ngerti wong aku buktine pethuke ndek kene lho, Den. Iki tak usah aku kono kakek. Heeh. Jenengmu Manten Nurbidin. Aku Nurbit ada Pak Selor. Pak Selor Oh, jenenge. Mulai diceluk Pak Selor, ndek anak Selor. Jenengmu Nurbidin. Nurbit asli nama Toki. Terus ndek anak Selor jenenge Pak Selor. Padha karo aku jenengku Legimin, ndek anak Rahayu jenenge Pak Rahayu. Itu. Remah. Janjine kakek kaeson. Ya wis janji tak tepati lek sumpah enggak nek berubah. Soale waktu iku yo nang pasar ndek nginum kopi karo awakmu duwe janji-janji kaya iku. Iya. Ya ora apa-apa lek kene sapa nek sorastem ini. Pengalongku kakek tanggung jawab. Tanggung jawab lek masalah iku wong Rahayu ki anakku. Trem. Terima gak apa-apa. Tanggung jawab sampean. Tanggung jawab. Oh, nek pancene tanggung jawab berarti diterima nang riko ya. Ya tak terima. Oh, ini terima. Iya. Ini ajon meturu sayangku ta iya. Iya. Iya apa? Ya sambil pemopi soreng bine bis tretenan kapi kaku. Nah, lek antara Rahayu kelabon Selor. Oh, iki ge pemugi. Iya. Cara dawane peningset. Hmm. Peningset iku ditaleni singset Rahayu nang Selor, cek aja dientone ngono lek gak oleh Selor. Masure meturu deh. Oh ngono. Ya iki peningset. Isine apa iki? Abu. Mulai sana seborang dia. Anu Mas, Ya emas ya pada tampar pada seborang je. kalung. Tampar dia. Sampai naneng budi. Ya wis. Iki cukup sakmene ya. Aku sing tanggung jawab masalah Rahayu wong iku anakku tepak jodone Selor. Tanggal pasang so kakek. Oh iya. Kirim surat ke meturu. Iya. Lek apa-apa tak siririn mirono. Iya wis. Heeh. Dadi ya salaman. Salaman. Nah, alhamdulillah mau jadi. Heeh. Kantor kasupon ya. Iya. Oh, mulai kada ya. Boleh gak mampir sih? Lah me are ondem. Oh iya. Iya. Lor boleh lo. Durung mingkem jodoh tepak. Anakku calon ya wayahe wis rencane kudu rabi wis padha ndene anak. Kaya Rahayu sing klontang-klantung durung duwe anak. Tepak wis iki tepak jodone Rahayu. Nduk mulai bapak oleh pamugi. Ya omah kok kaya Wong biasa iki rame. Ngene iki ndono sapa-sapa belas. Ana pembantu ya ora ana, anak siji ya ora ana. Wong lanang ya ora tau bali. Ngene iki sembuh aku selingkuh enak paling ya. Kok nak tasik dongko. Masa katene aku gendang mbek Yati. Aku ki wong
wong anu lho, gak tau wong nakal aku lho, dudu wong nakal. Aja diajari sing kaya ngono. Bojoku iki blantik, ora tau balik. Aku nek diwuri ngono aku terus rusak piye ya tanggung jawab sampean. Aku iki kok bener-bener moh aku nek dikon ngono-ngono ndak. Dudu Junet aku. Ya nek Junet. Lah Junet kan ya ngono iku. Ya awak iki jenenge wong rumah tangga ndek omah, wong lanang megawe tansah dedonga muga-muga ndak entuk rezeki. Oh mangga pinara. Walah ngoten nggih. Pinara Mbak Yu. Ya napa kabare pawartosipun pripun? Ora sak basa penyen sekolah bareng basa bareng kok apa sih? Lho ya ndak ngono rek. Kamu lali aku ta. Lho aku ndak lali. Lah iso wong penyen dhewe basa. Lah ya aku mah kaya ngene, idep-idep ya iya apa ora. Engko nek salah aku terus piye ngono lho Mbak Yu. Ayu. Lah ya sampeyan padha wis ae. Aku dapat sing ae. Lho ya padha tuweke. Wong nalikane awake dhewe SMA ya wong loro, anak ya to. Kok janur gunung ki mau sajake ana apa jale? Ya ning kene nomor 1. Nomor 1 aku ya kangen karo jenengan. Ngono ta ya. Nomor loro, apa tak tau janji karo aku biyen eling ya. Ayo ngomong weh biyen. Aku lali piye to Mbak Yu yo? Sik nalikane SMA biyen. Oh, iya ya. Sik nalikane SMA wae dhewe sekolah. Ben nate janjian. Dek menawa sampean duwe anak lanang, terus aku ndek anak wedok. Arep dijodohno ngono kowe. Ya dadi jenengane niki mah arep-arep kage janji to. Iya sih. Yo alah ya ora ngerti aku Mbak Yu. Terus apa iki? Lho. Bapake lunga. Lho, bapake nanti Pak Sari. Lho, lunga ning ndi? Ora tambah terus bapake. Lho, lah kok stroke to ya? Ya diusahane kini ana Pak Mul. Terus wingan tapi kate waras kuwi gak apa-apa. Oh ya wis. Wong sing kenal sampeyan karo aku. Oh, ayo. Kak eling biyen awake dhewe sing padha endele ya. Ya. Tak gorengan bareng gitu. Lho. Aja buka kartu. Ya. Apa iki apa yo apene yo. Ya ngene ya Mbak Yu ya. Aku mau seri dikek ngombe aku wa'azah seri Ya, langsung. iki kok bahaya wis aku ngeri. Ngene ya sarene iki anakku ki ya wis gedhe. Lho, anak sampean sih Sarip kae to. Ya Allah, Mbak Yu. Iki jamine biyen niku. Lah iya, lho saiki malah papan kebenaran Sarip bendina iki loncang-luncung karo si Rahayu. Oh, sini gara-gara Ya ora ngerti nek Sarip ku anake sampean ngono lho ya. Heeh, bener. Ya wis ngene. Dadi sampean mang ide-ide apa ketepi nglamar. Terus ya wis nek babakan Rahayu wong anakku. Ya wis masalah lamar ki wis tak trimo wis kanggo aku. Nah, iki di Loh, Bapak Rahayu iki gak kena dipestekno lho Mbak Yu. Kadang bali iki ya bedhop ya kadang magrib ya kadang isa. Lah kok nek ngenteni bapak iki, "Woi, ya apa jare aku? Jagung bakarane tanggung perkarane." Ngono lho Mbak Yu. Ya wis tak trimo tangan loro. Mbak Yu matur sembah nuwun. Heeh, Mbak Yu. Lho, sik. Iku tak godhog banyu. Lho. Lho ya apa ta ya ki mek jagongan tok. Ini aku udah balik weyan. Oh. Loh, apa Mbak Yu? Oh, gak usah. Kunciku kari. Walah kunci tata biro apa ya Allah. Ya rezeki kaya ngene iki. Digundang rezeki ya ora kenek. Pasti dinteni karo ngene nek rezekine teko dhewe. Aku mben nek di Rahayu dadi manten tak tanggapno kuwadene Ayub. Bu, Loh, jenengan apa? iya. Yo lah kok wis balik dungaren yamene bali. Oleh pangestune wong wedok lek pujine gedhe mandi omonge ya iki rezekimu tepak. Lho ya sak mestine Pak, wong wedok senajan ra nyambut gawe tapi ning omah iki ndonga. Dedonga muga-muga ya kaya jenengan nyambut gawe entuk rezeki. Nek wis entuk rezeki kena dipangan anak lan bojo. Ra ya ngono to, Pak. Pinter iku seje maneh. Anakmu ya oleh rezeki. Sak keluarga iki termasuk awakmu, aku
karo Rahayu padha oleh rezeki dhewe. Iya Pak, heeh. Terus ki mayok dungaren ya Pak, ya gak dinyono-nyono rezeki kok ya teko dhewe kaya ngene ya Pak. Iya. Sapa sing gak bunga rasane atine wong tuwek. Ana sing njaluk ya Pak ya. Iya, jenenge jodoh iki tepak ora mesti. Kadang-kadang jodoh neng ngimbong dadi ya ana dibakalan mulai pitung tahun kadang-kadang rusak yo gak kurang. Aku yo nadar, Pak. Aku nek Rahayu dadi manten tak tanggapno ku adene Ayu. Roro Ayu. Ayu lanang kok celuk Ayu. Oh iya. Apa ku adene sapa? Ayu Kok ku ade sih? dekor. Dekor. Iya, tanggapno dekore Ayu. Dekore tanggapane. Yo tayub, Pak. Oh, Masa ludruk ta? pencak doger. Loh, lah masa anake dhewe dipencak. Lho yo ndak senengane kan ngono. Jenenge wong Dura lak senengane pencak golongane. Loh, ya gak cocok wong Jawa ya gak cocok pencak. Wong Jawa ki nek gak tayub lho ludruk, wayang kulit. Lah apa Dura pencak ya gak cocok. Lah, kok niki. Wong pendidikan wong anu Jawa kok tanggapno pencak. Dangdung dadi apa? Lah sik ta. Sik sapa sih? Sapa jenenge? Loh, ya apa sampean? Amantune Dewi ki arek Jawa, arek Songgoriti Sarip. Lho, kleru. Salah denger kon iki. Lho lah sapa? Selor arek Mergosono. Kok iso selor? Sarip. Selor. Sarip. Lho, mosok diganti ta Loh, jenenge? ya sapa ganti? Mau jenenge pancen Sarip. Yo yu, nek dhewe Sarip yo. Lah ndak percaya. Ayo lek pancen Sarip iki nyoto-nyoto wis nglamar, buktine apa saiki? Loh, aku iki ngene, Pak. Lek aku Kuwi omah dipipi. Sing bolong ditembel di keramik ben alus. Meja kursi awake dhewe tuku. Lah didol apa iki nek kalau nrimo? Lamaran nang pite asem, apa sampean ben ndek asem telu kono gawene? Apa ndek mbok piring kono? Ketara sampean kene sabone gremo. Lah, Sampeyan gak gremo, gak tau nyenuan ndak karo mbok miring, ganti sore pite asem telu. iki gak ning asem telu. Dek sore wit asem ngono lho. Lah pantes aturan teko ndi? Anak di sekolahno, ben aji di ngajekno ben ngerti. Lah kok sampeyan sing ndak ngerti goblok. Lah, kok iso goblok? Lah trimo lamaran sae embong-embong. Dadi wong Bambung riko. Lah aji mandi mande. Lah luwe wong wedok lancang. Loh, aku gak dilunggui. Diinang jambe sorone, diombo wedang kopine dengan teratur. Teratur tapi ra roh ning aku. Lah sampean ro ning aku. Lho padha-padha wong aku tanggung jawab wong lanang. Wong lanang aja mentang-mentang. Wong lanang gak nang wedok, ate mbok gembol dhewe. Ditono nang sapa jajal? Ditono Dedi. Bu, napa Bu? Saken Bu. Takon aku. Ayo sampean wong lanang, duwe wong lanang, dilebono nang bisa sampean. Apa sampean gembol ditono ning ngene? Ya mrene. Lah yo andil kan, aku sing andil. Mulane duwe anak wedok jeneng miripe ayune lak kaya aku. Kocok kang ngocone gak ana kota sumur ana. Wong anakku ayune kaya aku, kok untung apik nang aku. Lah apik kaya sampe kaya wedhus kopoken. Neng ndi nek wong wedok ya Kim ning anak wedok nurun ning wong lanang. Lah anak lanang nurun wong wedok, anak wedok pantes nurun bapake yang ganteng. Persoalane napa? Lamaran. Lamaran. Iki di sing lamar Selor, Nggih. aku gak ning omah, Nggih. sing omah nrimo. Lamaran Sarip. Rahayu. Sampeyan presiden rumah tangga. Rumah tangga kan aku presiden rumah tangga aku perdana menteri kono. Lah kok nglancangi rene wong lanang. Presiden nek ana bojone kan iso duwe anak. Nggih. Kok ngandel apa dadi presiden? Nggih. Kan wedoke ndak iso meteng riko, meteng di gulune ya. Masih pirang puluh. Lah sampe melok. Tangga biasa. Metu kentol. Kok tambah Nggih, disurat. nun sewu Bu. Nun sewu. Apa? Sing kleru jenengan. Loh, kok metu wae nyekleleran aku. Nggih mboten. Niki lak presiden Bu. Tanggung jawab orang laki. Enten napa napa? Yo, Nggih. saiki nek aku salah, Nggih. boleh kudu presiden rumah tangga. Nggih. Aku cuma apa?
sekretaris. Nggih, pokoke Perdana Menteri. Perdana Menteri. Nggih. Saiki ana presidene tapi ini presidene melenceng. Nggih. Ya ana apa? Alon-alon pokoke Apa Pak? jalan. Perdana Menteri. Pradana. Ngomong ora iso solo. Iso, karo ngomong perdanamu kok ndak timan aku ndak sekolah biyen. Yo nek sampean iku lulusan opo Bu, karo. niki mek sak terop lho, Bu. Yo tes ora aku. Nggih. Terus alon-alon pokoke dalan. Yo, Bu. Nggih. Terus Saiki apa? Saiki Nggih. ngene. Nggih. Salahku ndek apa jajan? nggih niku wau nerami lamaran mboten wonten tiyang jalur. Niku istri ngoten. Oh, dadi aku salah. Nggih. Ya wene aku salah ndak apa-apa. Saiki ngene Kim. Nggih. Aku teko ning awakmu ya do mikir adorek. Nggih. Ngene ya. Nek aku salah nrimo lamaran tanpa ana wong lanang. Nggih. Saiki aku teko ning awakmu. Wong lanang nrimo lamaran gak ana wong wedok, kadhe ana nisore wit asem, pantes apa gak? Aduh, nggih bener sampean, Bu. Lamar teng ning sore asem. Salah sampean, Pak. Nggih, niki wau ceritane Ibu omonge miji-miji lek nrimo lamaran di embong-embong. Lek Ibu nrimo lamaran enten omahe. Bener keliru sampean, Pak. Kemanten iki ana piro? Kemanten nggih kalih, Pak. Lanang ana wedok. Nggih. Nek ndak ana waline ndak gak ora dadi. Mboten dados. Ndak dadi. Nggih. Mangko lanang wedok lek tanpa wali padahal waline iki aku tanpa wali aku ndak ora dadi. Oh, nggih, Bu. Kleru sampean, Bu. Aku kleru. Nggih. Nek gak ana waline, Nggih, mboten dados. gak dadi. Nggih. Saiki ana waline gak ana ibuke. Nggih. Medkate maleni sapa nek gak maleni wedhus iku. Keliru, Pak, sampean, Pak. Kok kleru? Oh, ngeten mawon. Mboten. Ngomong keliru. Nggih. Ibumu ngomong. Nggih. Ngeten mawon. Kula singkat padat kersane ruh penonton. Niki lamaran enten kalih. Loro iki sarit iki selo. Sak niki lamaran enten 3. Loh, lah kok iso telu? Lah niki Loh, apa iki? bek menawa ning rahayu milih niki kula dadi mantu sampean. Wong sing ganteng gak tak trimo, nyadi lho gak tak trimo. Lho, lek nyawang kula sing Klaten, Bu, alon-alon. Dugi ndukur. Ya, Ya pacar. nggih. Pokok niki enten lamaran 3. Napa seneng niki, ning napa seneng niki. Niku mungkin kula dadi mantu sampean. Ning sampean ngriki ning. Mboten rame-rame, Pak. Lho kok nak jadak. Nggih. Beda sama malah kono. Ana apa iki kok rame bapak ibu tidak Niki kersane pun kula selesaikan niki wau pun rame. Jangan ngriki krungu kabeh. Mergo apa? Niki Sing direbut ki apa bapak karo ibu iki? niki ngeten lho ning. Persoalan ini lamaran kekali. Sing dilamar ki sapa? Jenengan. Aku. Nggih. Masa aku ngono biloro, Pak? Mbok lah nggih niku. Sakniki kula jelasaken. Enten lamaran kalih, sakniki enten 3. Sampeyan milih niki napa milih niki? Oh, telu. Nggih. Dadi iku sing tak pengen dadi jodohku. Nggih. Lek milih niki sampeyan nggih jodoh kali kula. Niki tek kula niki. Lek sampeyan milih niki nggih jodoh kali niki. Niki enten 3. Mulai sakniki kula njaluk kesabarane sampean nyuwun tentreme wong tuwa sampean. Nggih, salah situ sampean. Pak, Dadi kuncine kan ada nggih, pokoke kudu milih niki kula pateng nih. Ya wis, antara iki. Nggih, nggih. Iki ambek iki. Nggih. Ya wis sama rono tak pilih wis. Sampean pateng, Pak. Niki, Pak. Sing tak pilih iki sing ndi iki? Kayak rupane apik-apik kabeh. Lho anakku tunan anakku demoy anakku wedok tenan ya Allah. Anakku wedok ayu. Aku dadi rondo temen. Aku nek dadi rondo ben ya, Pak. Iki kate mate. Bongko. Ngene saiki, ngene Kim. Saiki ya bapakmu iki mesti dipateni nawong Durakana. Nek aku rondo kowe gelem ngarabi aku. Gelem, Bu. Lho tenane ya, dongakno ndang matek bapakmu wis ndak apa-apa. Iki
Lho, ndak usah mercing. Elek salah wis elek mercing. Ndak salah lolok ngono. Asih kaya wong apa. Sing teges dadi wong lanang iku. Mang sampean trimo laman teges. Saiki kok tene gak teges. Kok getun aku ra biriko iki. Ya saiki ngene mbiyen ditahes apa? Lho, biyen saiki lho wis angel gak dituntun angel. Mbiyen ndak ketemu aku, bingung ngetan ngulon nggawa sepeda. Aduh, ndak sambung rahasia. Aku ning gak reko dukun to ndak kira. Aku dukun to napakmu lho nariko. Wis, aku sing ngacak. Ene Kim. Ngene Kim. Ayo Pak. rumah tangga. Nggih. Nek no ruwet penting rumah tangga termasuk awakmu sing bantu. Iki aku iki ruwet. Aja-aja ya apa sih Riko iku yu. Riko iku ndak melok bayar. Sing bayar ku kene. Iki balekno yo. Ngeten, Pak. Niki kesulitane jenengan. Tapi liyane niki, Pak, kula gelem. Lha niki kok selor, Pak. Brungose gedhe, gawanane caluk. Nggih, sepurane lek niki, Pak. Lintune niki kula siap siga. Lho ya aja ngono, Kim. Aja ngono ngene lho, Kim. Sampean iki melok di rumah tanggaku iki pirang tahun, kan akeh tahun to, Kim. Ngeten 40 tahun. 40 tahun. Sampean iki gak tak anggap apa? Pembantu, tak anggap keluargaku dewe. Suka dukanya keluarga sini kan kita bersama. Aku seneng sampean melok seneng. Lah nek aku susah arep mbok tinggal, berarti sampean ki yo ndak ikhlas to melok aku ora kaya ngono to ya. Kata-kata sampean sing pun dirungokaken tiyang. Iya, ya ngono. Dadi yo mbek dibantu masalah keluarga karo bapake ngono lho Kim. Iki surat wis tak tulis dek kene. Karek ternom yo mburiko dayamu yo apa amri slamete. Kali ngeten nggih Bu, kula nyuwun pangapura sing kathah. Saderenge kula teng mriki badhe ninggal ucapan omong. Sakrene mlebet teng ngene Pak Seler niku mboten kak sapan Bu, mboten enak-enak, mboten gabang. Tiange ngoten. Sakniki kula ajenge ndamel pantuan teng sampean. Sampean ndamel kambang. Aku gawe damel kambang. Nggih, mungkin sampean kei lenga kletik sampean sumet. Sumet lek buarake mencuar, berarti mboten enten apa-apa. Oh, lancar. Lancar, aman. Kowe mau buat mabit buat mati. Loh, opane sing mati? Lampune. Loh, terus sampean apa? Loh, lampune alengane entek. Oh, ala Kim. Pun ngoten nuwun. Wis kaget aku. Surate nek kene yo. Wis hati-hati. Ya wis tak dongano, mandar muga slamet ya Kim. Badal slamet, mulih slamet Kim. Walah Kim. Duh kok malah semen to ya, Pak. Ngene iki pancen gara-gara sing salah ya jenenge awake dhewe. Kita awake dhewe merebut egois masing-masing. Dadine ya kaya ngene iki korban ning anak berantakan. Didongano ta Kim iki muga-muga slamet. Padahal awake dhewe iki arep ngenteni duit tamu akeh. Lah iya, Pak. Golek pekajangan kemanten aja sampe ngejewakne nang penonton karo tamu pemirsa. Alon-alon ra. Pemirsa. Oh. Ya saiki ngene, Pak. Wis awake dhewe ra dawa-dawa omong, ayo awake dhewe cepak-cepak apa sing dibodohno ndek mburi. Ayo, Pak, ayo, Pak. Aku sayang, Pak.
Babonane. Siapa kakek? Masuk pun orang tanpa permisi. Orang aja ya. Mata permisi. Mata. Mata amit kakek. Dai somong aku be. Lek liyane ndak apa-apa bareng ratune kebo. Kok nangis deh? Ndak nangis. Apa? Kate. Aturan. Anu aku mang ketekan rampok iki lho. Rok. Ame mlebu omah kene. Aku didang rampok kabeh piro? 1 2 3 4 5. Kabeh Kan jawab. 6. Sing kerapukan aja siapa? Wong paling. Aku tempat digodak mlebu nek kene. Tak peragak. Kok teko Bang Kobong ae. Beda apa? Boh, Arema. Aduh. Beda apa? aku lho kate dibeleh. Apa lor? Lor. Siapa nih lo? Penakon Rahayu, Mak. Lho iki ro. Oh, ada panglakon Panrahayu. Penakon Rahayu. Plakeset. Aku set kes. Masuk bengkolok permisi sudah jalan dengan senyaman TV. Ono apa wae kon? Sego. Jawae kon mrene iki ono Ono apa? Heeh. Aku rene iki Ora beda sing kurang, ono sing kurang. ya kok kon ngeterno. Kok ngertono mbok apa ndak ero aku. Oh, heeh. Ngene ya. Beda apa terus? Terus ono apa? Terus mari ngono aku mang kerampokan. Hah? Kerampokan di dalan. Wong ngerampok ndek ono ndak oleh, aku kate dirampok. Mau ning jalan opo dirampok? Dibegal. Lah, oh goblok. Ya iya. Sakire wonge bingung mesti mati. Ya goblok. Oh, iya nang bungko. Heeh. Ora rampok. Mari ngono, aku mlebu rene. Terus anggotamu kok kate mbeleh aku kabeh. Anggotan rampok dia. Iya ning kono. Tak ragakno iki wis kabeh 7 paling. Warite tak dupuki kabeh. Iya. Tak kesani. Tak pisan. Lah ngono ya. Venga. Iki rampok kate makan aku lho. Terus tak rikes. mari Tak bedakno. Terus. Derembas. Mari ngono aku ngasal silat. Silat tapi anu dhek kagum. Minggir. Saking apike doaku. Terus. Minggir rono kabeh. Oh, mikir kepiye yo. Mek kening tabrak yo. Mari ngono aku etok-etok melayu kene. Etok-etok. Kate Oh. silat tak nduntuk. Tak nduntuk. Nah, terus. Wah, Terus. mari ngono melayu aku etok-etok. Oh. Bapak, Oh, mau burung kur. arek urure sejono tak masuk akal. Tak masuk akal. Kendara mah boleh. Kok tak kerampok? Lah iya. Oh, pokoknya kelero terus. Aku payah. Lora, arek tak bobokin TV. Selamat aku gak. Mae Hari mak pemukil JB buku. Udah saya korang deh balik. Pada sorat. Ada sorat kena. Gecah dulu. Apa tuan? Apa nih tulisan kena? Bo. Jalan mana sekolah SKP jadi mun tak tahu. Mun tak tahu SKP sekolah karepe ndak sekolah karepe. Dadi tak Ini nyaman tak bisa macak. Bagi keburun. Mak jelas. Perjelas nak. Sekolah SKP. Perjelas dong.
Me bola minta apa me kekurangan ibu di. Karena gila beda behnya sebarang, Pak. Sangko tak bengal muka kok. Kaca barang bodoh. Bodoh me. Anu sifat alis. Oh, dia lengkap bilang. Tapi mah apa boleh? Tak jin kok keton diberi surat jadi apa? Kepada yang terhormat Pak Selor sekeluarga. Dengan sebujuk surat ini saya Pak Rahayu mohon maaf beribu-ribu maaf. Lamaran sengaja saya kembalikan sebab Rahayu akan saya nikahkan dengan Sarah. Loh, me kurang ajar Bang Sarif. Ocol. Ocol. Mak. Darem maneka mak. Ya tarop lemancung. Ma apa sih beburung sih? Selor sekabin mak. Dong. Mohon pemukin apa kamu kan Rahayu lah dong. Makanya lepo boleh-boleh ni. Norot esen ngari. Lo kabin soedo dah. Tapi kakek je keboten na ya. Pokok norot kau dan mama nyaman. Todus mak, todus. Iya. Bune kakek melus todus dong. Empuk ko eson tu. Rek. Dong. Ada lepo boleh jelas ya. Karena boleh ucapan yang betul nak. Darem mak. Tempeng pote mate kok pote tulang taking tak boleh dulu tak nim. Tempeng todus nyaman nim bile. Karo. Sepojin mak. Karo. Karo. Rento pesangan. Karo. Tabang lo. Liwat endi aku iki? Biasa elek wong Dura iku tiap-tiap kutha mesti disebar ana ndek kono. Aduh liwat endi aku iki. Tapi ndak apa-apa aku biyen aku ditinggali duwa karo mbahku. Lek ana ngene-ngene, nak iki wacan, tak wacan. Bismillahirrahmanirrahim. Sun metek hajine jaran guyang. Kok jaran guyang rek? Ajine wong sak dunya. Iya. Mak kurang ajar. Patek jebu. Tangabes matan. Mun Rahayu calon Selor. Krobun so. Sengko Abela bika Selor. Carok cong. Masang dua dorong tutup tinggalane mbakku ndak ketok nyangku be. Aduh api mbak tak gawe mbak tinggalane sampean. Mati kon saiki kon. Tenang masih liwat ndi-ndi apa. Liwat rono. Dapat kamu lama. Jala tau Rahayu din Sarip. Mace sepen ini. Oh bener. Betong malam. Carok cong. Aduh tambah peteng. Woiku grupe wong Dura. Petong arep, petong malam jare. Caruk tok. Sopo kate mangan getih? Oh, dak. Gusti lah pengira. Mas pas dia iya kelakon narik jok. Gua pas dia gen matang dung cepat trek. Bola kita melamatan Sarip. Bola Rahayu bakal Selor. Amangka Pak Nur bijen
golong larang tekan caruk kebis pate. Meni selor tong muncul kakek cong. Ya, songket ambil aja. Sik kae dadi lucuk, ndak ketok sikil dicak. Sik dadi cetak dadi kowe. Oh. Oh. Legimin kana daging madan tedung. Do tahu kebot kan urbi jenin. Cengai. Nyaman tedung. Bet je. Sugono. Bedo nyaman tedung. Kok kebacut ilmune ya iku. Gamane iso kecepet iki. Aduh lek iki pas ketok aku lah kena anu iki lah mati aku. Aduh. Ndak apa-apa tak simpen tak go muli. Me katake lake bibi bon rep. Tamla bola matan mun rahayu bakal selor lancoran margoso. Apa boy bagi? Hah? Apa? Yo, tak dudono wong iki ketok be. Mikir. Yo. Kok ketok? Rep, sing dong. Teguh meduro ompon teh jajan petong topo, jajelo selor. Ya. Tangkeme wong dura kok ngono. Reng jobojo ora ngajor. Mosoneria reng Madura. Mon benga reng jobo. Ya reh. Bu selor Mas reng bini. Modal carok petong malam. Bengal. Aduh, malah cukemi kana. Bojone Pak Selor beser. Lah kene mari kepethuk selor ketok, mari ngono geblak, lah kok diuyui tangkem. Oh, mandar ndak selamat kon. Aduh dibayar piro iki kon. Wes aku ndak katene nyandi-nyandi. Aku te liwat kono timbang pethuk golongan jet pedhek iki. Suwe gak digawe
mau kudanan. Lek gak dijajal aku dikendo. Jajalan. Karo jidor ya. Jajal sing. Tuh. Katosen. Ayo. Piye Pak iki, Pak? Gendinge kemanten Sarip karo Rahayu iki biyen